يستفي من كل داء ونور دليل لقلبي عند جهلي وخيرات فيا ربي متني بسر حروفه ونور بقلبي وسمعي ومقلتي وهب لي آية وهب علما وحكمة وللرزق يا رزاق كل مسهل وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل ثم صحبه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Kita terusaken ngaji tafsir Hamami halaman sekawan nggih. Niki masih kelanjutane sababun nuzul ayat wa ja'alna mim baini aydihim saddaw wa min khalfihim saddaw fasaynahum fahum la yubsirun. Sabab nuzul riwayat yang pertama ingkang kala wingi sampun kita mulai. Di antara sabab nuzul kala wingi ketika Abu Jahal dan kawan-kawannya dari Bani Makhzum bersumpah andaikan dia mengetahui di mana letaknya Nabi Muhammad, kalaupun mereka Abu Jahal dan Nabi Muhammad itu sholat, maka Abu Jahal akan memecah kepalanya Nabi Muhammad dengan batu. Niku adalah sumpai Abu Jahal. Dilalah ternyata Abu Jahal niku ketemu Kanjeng Nabi yang sedang sholat di sekitar Ka'bah. Lajeng Abu Jahal begitu arepe mengangkat batu dengan tangannya, tiba-tiba tangannya Abu Jahal niku stroke, jempe, mboten saged bergerak. Jadi sederetan tangan kanan sampai ke atas leher niku mboten saged bergerak, niku tangane Abu Jahal ketika arepe melempar batu sing ditujukan dhateng Kanjeng Nabi. Justru batune juga sampai melekat ke tangan Abu Jahal. Akhirnya Abu Jahal mara ten kanca-kancane dan memberitahukan tentang kejadian ingkang kados mekaten menika. Akhirnya ternyata ketika Abu Jahal kumpul kali kancane cerita tentang peristiwa sing dilampahi niku, ternyata batu yang melekat pada tangannya niku saged lepas. Lajeng ketika bertemu dengan kawan-kawane enten salah setunggal tiyang saking Bani Makhzum niku sanjang ngeten. Aku sing bakal mateni
Nabi Muhammad kelawan batu iki. Tapi nopo sing terjadi? Ketika seorang laki-laki dari Bani Makhzum niku nyumrepi Kanjeng Nabi niku sedang sholat di sekitar Ka'bah, piyambake badhe melempar batu. Di saat piyambake badhe melempar batu diarahkan ten kepala Nabi Muhammad, ternyata Allah membutahkan matanya sehingga tiang lari jaler saking Bani Makhzum niku hanya saged ngrungokno suarane Kanjeng Nabi, tapi piyambake mboten saged ningali Kanjeng Nabi. Lajeng tiang jaler niki lapor ten kanca-kancane, justru ketika piyambake ten kancane niku nyampe ten kumpulane kanca-kancane, piyambake uga mboten saged mirsani kanca-kancane. Sampai kanca-kancane niku berteriak, teriake niku ngeten, apa sing bar tok lakoni? Terlajeng tiang jaler niku wau sanjang. Aku gak iso ningali Muhammad, tapi aku cuman iso ngrungokno suarane Muhammad. Antarane aku karo Muhammad iku seolah ana penghalang di tengah, seolah-olah kaya ana pedet anake sapi niku, di antara aku karo Muhammad iku ditengahi karo pedet, sing pedet iku menggerak-gerakkan napa ekornya. Andekan aku mendekati pedet iku, pasti pedet iku arepe nyokot lan mangan aku. Dados niku peristiwa yang terjadi yang mengiringi sabab nuzul dari ayat wa ja'alna min baini aidim sadda wa min khalfihim saddan fa asainahum fa hum la yusirun. Lajeng sakbare ngoten ketika Abu Jahal tasih kepingin kepingin menyakiti Kanjeng Nabi Muhammad. Piyambake mboten sumerep, mboten saged ningali Nabi Muhammad. Dados niki adalah salah satu riwayat yang terkait dengan sabab nuzul dari turune ayat wa ja'alna min baini aidim sadda wa min khalfihim saddan fa asainahum fa hum la yubsirun. Selajengipun enten sabab nuzul ingkang riwayat lintu wa fi riwayatin lan iku ing dalem riwayat wenihe nazalat hadhil ayatu utawi wonten dawuh nazalat hadhil ayatu turun hadhil ayatu apa iki ayat fi taifatin ing dalem setunggale golongan min Quraisyin saking wong Quraisy wa dzalika utawi mengkono-mengkono nazalat hadhil ayatu annan nabiyya setuhune Kanjeng Nabi alaihi salam ma'a ashabihi iku sertane pira-pira sahabate Kanjeng Nabi kanu kang ana sapa Nabi ma'a ashabihi jalisina iku padha lungguh yauman ing dalem suwijine dina inda babil Ka'bati ana sandinge pintu Ka'bah. Faqalat Quraisyun mongko ngucap sapa wong Quraisy ta'alau padha mrinio sira kabeh nakhud mongko ngalap ingsun Muhammadan ing Muhammad ma'a ashabihi sertane kanca-kancane Muhammad wa nadhabu lan budalan ingsun bihim kelawan Muhammad lan ashabihi ila jabali Abi Kubaisin maring gunung Abi Kubais. Panak tulu mongko mateni ingsun Muhammadan ing Muhammad ma'a ashabihi sertane kanca-kancane Nabi Muhammad. Waman utawi wong layar do iku ora kang ora ridho sapa man dinahu ing agamane Kanjeng Nabi nukhalli mongko ngeculake ingsun sabilahu ing dalane man wa illa lamun ora nukhalli sabilahu fanak tulu mongko mateni ingsun kullahum ing sekabehe Muhammad ma'a ashabihi. Wa ba'da hadhil musawarati lan sawuse musawarah iki ittafaku padha sepakat sapa Quraisy
Wa atau lan padha nekani sapa Quraisy Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam wa ashabihi lan para sahabate Kanjeng Nabi. Wa ja'alallahu mongkon dadekno Allah sapa Gusti Allah taala baina aidihim ing antarane ngarepe Quraisy sadan ing buntu wa min khalfihim lan saking burine Quraisy sadan ing buntu. Lam yaro ora padha ningali sapa Quraisy Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad wa ashabahu lan para sahabate Kanjeng Nabi. Dalam riwayat ingkang nomor kali yang terkait kalian penjelasan tentang sabab nuzul ayat wa ja'alna min baini aidihim niki niku enten salah setunggale kelompok saking kafir Quraisy ketika Nabi dan para sahabatnya niku sedang duduk-duduk suatu hari wonten pintu Ka'bah. Niku Nabi dan para sahabatnya tiba-tiba kelompok Quraisy wau ngucapaken ngeten. Wahai Muhammad dan para sahabatnya, padha mrene kabeh. Awakmu seliramu kabeh arepe tak gawa nang Jabal Abi Kubais, nang Gunung Abi Kubais. Nok gunung Abi Kubais iku mau awakmu arepe tak pateni kabeh ngoten niku. Terus napa sekelompok orang Quraisy niku punya keyakinan bahwa mereka mampu membunuh Kanjeng Nabi Muhammad beserta para sahabatnya. Nomor kali yang dikatakan oleh orang-orang Quraisy niku wau, orang-orang yang bersama Nabi Muhammad juga harus meninggalkan agamanya Nabi Muhammad. Niku waman layar dinahu nukhalli sabilahu. Jika sahabat-sahabat Muhammad itu tidak mau meninggalkan agama Muhammad, maka mereka juga akan saya bunuh seluruhnya. Nah, niki atas rencana yang disepakati oleh orang-orang kafir Quraisy niku ngoten. Sakbadane mereka sepakat untuk akan membunuh Nabi Muhammad dengan para sahabatnya. Nabi Muhammad dan para sahabatnya dengan rencana mereka akan digiring oleh mereka untuk menuju Jabal Abi Kubais. Jabal Abi Kubais ini kan sebelah tempat sa'i niku nggih. Orang-orang kafir Quraisy bersepakat akan membunuh Nabi Muhammad beserta para sahabatnya yang akan dilaksanakan di Jabal Abi Kubais. Setelah mereka menyepakati bersama, kemudian mereka mendatangi Nabi Muhammad dan para sahabatnya, tapi tiba-tiba Allah menjadikan apa yang ada di depan mereka itu adalah sesuatu yang mereka tidak bisa melihat Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Tiba-tiba seperti terhalang oleh sesuatu yang menghalangi. Mereka tidak bisa memandang ke depan, melihat ke depan itu ada apa, dan mereka juga tidak bisa melihat ke belakang itu ada apa. Dan mereka tidak bisa melihat sama sekali Nabi Muhammad dan para sahabatnya. Niku sabab nuzul dari ayat waja'alna mim baini aidihim sadda wa min khalfihim saddan. Lajeng sabab nuzul ingkang lintune wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat maneh nazalat den turunake hadil ayatu apa iki ayat fi hakil musyrikin ing dalam hake pira-pira wa musyrik. Wadzalika utai mengkono-mengkono nazalat hadil ayatu annahum setuhune al musyrikin kanu iku padha ana sapa musyrikin mustamiina iku padha kumpul sapa musyrikin fi majlisin wahidin ing dalem majelis kang siji minhum saking musyrikin. Faqala ba'dhum mongko dawuh sapa sebagian musyrikin fi haqqi Muhammadin ing dalem haqqi Muhammad alaihi salatu wasalam sayan ing suwiji-wiji qala ngucap sapa ba'dhum in ra'aitu lamun ningali ingsun Muhammadan ing Muhammad fa'altu mongko agawe ingsun kada ing mengkene wa kadalan ing mengkene.
Baca mongko teko an-nabiyyu sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Waqoma lan jumeneng sapa Kanjeng Nabi indahu ing ana sandinge ba'dhum wa qara'a lan maca sapa Kanjeng Nabi surat Yasin ing surah Yasin ila qaulihi maring dawuhe Allah fahum la yubsirun maring nyampe lafal fahum la yubsirun. Wa ba'da dzalika lan sawuse mengkono-mengkono qiraah akhadha an-nabiyyu ngalap an-nabiyyu sapa Kanjeng Nabi alaihi salamu qabdatan ing sak gegem minat turabi saking lebu waroma lan balang sapa Kanjeng Nabi ila wujuhihim maring wajahe musyrikin maring wajahe kaum musyrikin niku wau walihahum lan nyawuraken debu maring jenggote kaum wa dhahaba lan budalan sapa Kanjeng Nabi min bainihim saking antarane kaum utawa musyrikin niku wau falam yarahu mongko ora iso ningali sapa kaum hu ing Kanjeng Nabi wa hum utawi kaum musyrikin yanfaduna iku padha ngipat-ngipatake kaum at-turaba ing lebu an wujuhihim saking wajah-wajahe kaum musyrikin walihahu lan ngipat-ngipatake lebu ing janggute kaum wayaquluna lan padha ngucap sapa kaum Allahi demi Allah ma ra'ainahu ora ningali ingsun hu ing nabi wa ma sami'na lan ora ngrungu ingsun sautahu ing suarane Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Salah satu riwayat yang ketiga ingkang jelasaken tentang sabab nuzul ayat niku wau wa ja'alna min baini aidim sada wa min khalfihim sada fa asainahum fa hum la yusirun niku ayat niki turun terkait kali napa ingkang badhe dilampahi dening tiyang-tiyang musyrik ingkang badhe mendolimi Kanjeng Nabi. Tiang-tiang musyrik niku wau sami kumpul kali kanca-kancane dalam suatu majelis. Lah di antara sebagian mereka niku enten sing berpendapat ngeten Muhammad harus dibunuh, Muhammad harus disakiti, Muhammad harus pokoknya harus diperdaya lah. Sehingga di antara salah satu dari kelompok musyrikin niku wau enten sing ngucapaken ngeten. Lamuno aku weruh Muhammad, maka Muhammad iku arepe tak yes pokoknya disakiti. Apa digibeng, apa dijotos, apa dipakno ngoten nggih. In ra'aitu Muhammadan fa'altu kadza wa kadza. Dilala ternyata Nabi niku datang di hadapan mereka. Kanjeng Nabi niku justru berdiri di samping orang yang punya semangat untuk membunuh Kanjeng Nabi niku. Lajeng Kanjeng Nabi niku mau surat Yasin sampai ndugi ayat fahum la yubsirun Yasin wal Qur'anil Hakim sampai waja'alna min baini aidim sada wa min khalfihim sada fa asainahum fahum la yubsirun. Mantun ngoten mantun nyampe ayat faum la yubsirun Kanjeng Nabi niku mundut segenggam pasir atau segenggam debu lajeng dipun lemparaken dhateng wajah tiang-tiang kafir Quraisy niku wau tiang-tiang musyrikin niku ngenai wajahe lan ngenai jenggote. Di saat niku tiang-tiang musyrik niku wau sak kelompoke sak balane niku merasa gelap pandangannya. Mereka tidak bisa melihat Kanjeng Nabi Muhammad. Justru mereka disibukkan dengan membersihkan debu yang telah dilempar oleh Kanjeng Nabi segenggam debu niku wau yang mengenai wajah dan janggute tiang-tiang kafir Quraisy niku wau. Lajeng mereka mengakui bahwa demi Allah kita ini tidak bisa melihat Muhammad. Kita ini tidak bisa mendengarkan suaranya Muhammad. Itu karena mereka telah dilempar debu kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Sakbadane Kanjeng Nabi Muhammad maca ayat surah Yasin ngantos fahum la yubsirun.
Lah niki ugi saged kita damel senjata. Menawi suatu saat kula sampean kabeh niki misale tapi mugi-mugi naudzubillah pun ngantos kepanggih peristiwa-peristiwa sing napa berhadapan kali kita, ketemu kali tiyang ingkang badhe berbuat zalim dhateng kita. Tetapi lamuno terpaksa kula sampean kabeh niku misale dibegal ten tengah dalan, mongko maca ayat niki sampai fahum la yubsirun, dhewek napa sekedar ndolek kerikil dilemparaken bismillah mugi-mugi mereka terhalang napa penglihatane kados ingkang dipun lampahi dening Kanjeng Nabi Muhammad. Niku saged uga kula sampean kabeh niku dalam keadaan terpaksa, biasae tiang-tiang dalam keadaan terpaksa niku dongane mandi. Sebab tiang niku dalam keadaan terpaksa niku sampun ngepas nggih. Yang dipikirkan niku hanya dia dengan Allah. Piyambake pun boten eling sepeda motore sing digawa niku karena yang dipikirkan niku hanya nyawa gitu. Lah tiang-tiang ingkang kados mekaten menika kan dalam keadaan kepepet. Lah tiang dalam keadaan kepepet niku dongane mandi. Mane tiang-tiang zaman biyen senjatae niku mboten napa-napa kecuali doa. Niki termasuk sabab nuzul ayat waja'alna mim baini aidihim saddan lan sekaligus ayat niki saged damel kula sampean kabeh niku damel senjata menawi berhadapan kalian tiang-tiang ingkang jahat di suatu waktu. Lajeng ayat berikutnya wasawaun alaihim a'angdzartahum am lam tungzirhum wasawaun lan iku padha alaihim ing atase kaum a'angdzartahum ana toh utawi meden-medeni sirahum ing kaum am lam tungzirhum ana ta ora medeni sira Muhammad hum ing kaum la yu'minuna iku padha ora iman sapa kaum. Jadi niki ngeten. Terus Gusti Allah Muhammad orang-orang yang sudah dinas menjadi orang kafir, menjadi orang-orang musyrik. Orang-orang yang seperti ini itu diberi peringatan atau tidak itu sama tidak beriman kepada Allah. Sebab napa li'annahu krana setuhune kelakuan sabata iku tetep fi ilmillahi ing dalem ilmune Allah taala innahum setuhune kaum la yu'minuna iku ora padha iman sapa kaum bal yamutuna balik padha mati sapa kaum alal kufri ing atase kekafiran. Fayadkhuluna mongko padha melbu sapa kaum annara ing neraka. Fa'ala hadza takdiri moko iku ing atase iki pepesten yakunul indaru ana apa indar meden-medeni takkidan iku naukiti lil hujjati maring dalil li inkarihim maring ingkare kaum. Dados Gusti Allah niku adalah zat yang maha mengetahui, tapi mengetahui orang itu akan iman atau tidak. Tapi kena apa tiang-tiang niku iman atau tidak sesuai pengetahuan Allah, tapi mereka tetap harus dibenarkan dengan ayat-ayat Al-Quran, karena sesuai penjelasan kalau wingi untuk membuktikan bahwa firman Allah itu adalah benar adanya, bukan main-main. Lah persoalan sang hidayah mulai kados kalau wingin niku adalah hak prerogatif Allah, mboten hak Nabi Muhammad. Tugasnya Kanjeng Nabi Muhammad niku namung nyampaikan wahyu dateng umat itu. Dados mereka orang-orang kafir Quraisy niku wau terus Gusti Allah niku sama-sama tidak beriman dateng Gusti Allah senajano tiang-tiang ingkang kados mekaten menika sampun diberikan oleh Kanjeng Nabi melalui bacaan Al-Qur'an. Sebab napa? Sebab sesuai dengan ketentuan ilmu Gusti Allah
bahwa mereka adalah orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, bahkan mereka akan mati dalam kekafiran. Dan ketika mereka mati dalam kekafiran, maka mereka akan masuk neraka. Maka dengan ketentuan takdir yang seperti ini, indar atau peringatan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad kepada orang-orang kafir, kepada orang-orang musyrik, Quraisy niku wau, hanya sekedar takkidan lil hujjati li ingkarihim, untuk memperteguh ketentuan dalil atas penolakan atau atas keingkaran orang-orang kafir Quraisy terhadap agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad. Ayat berikutipun, innama tundiru manittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil ghaibi fabasirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Innama stine tundiru meden-medeni sira Muhammad man ing wong ittaba'a kang anut sapa man adzikra ing Al-Qur'an wa khasya lan wedi sapa man ar-rahmana ing Allah kang maha welas asih bil ghaibi ing dalem tingkah samar fabasirhu mongko paringa bebunga sira Muhammad bimaghfiratin kelawan pangapura wa ajrin karimin lan ganjaran kang mulya. Niki dawuhe Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad, seliramu iku cuman iso memberi peringatan kepada orang-orang yang mau mengikuti Al-Qur'an. Seliramu iku cuman iso memberi peringatan kepada orang-orang yang takut kepada Allah yang Maha Rahman. Mereka yang ikut mengikuti Al-Quran dan mereka yang takut kepada Allah itu dalam keadaan samar maupun dalam keadaan terang, maka orang-orang yang seperti inilah yang akan mendapat jaminan pengampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekaligus mereka mendapat pahala yang mulia dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka kata-kata fabasirhu, basyira wa nadhira niku diperuntukkan bagi orang-orang yang menerima dakwah Kanjeng Nabi Muhammad, tiang sing saged mengikuti Al-Qur'an dan tiang ingkang yang selalu takut dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dalam keadaan terang-terangan napa malih dalam keadaan samar niki. Yakni ngersakno Allah ya Muhammad, Muhammad, indaruka utawi oleh medeni sira bil Qur'ani kelawan Al-Qur'an, la yufidu ora manfaati apa indaruka illa angin man ing wong aman kang padha iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah wa bi risalatika lan kelawan risalah sira Muhammad. Terus Allah, makna yang dikendaki innama tungdiru manittaba dzikra wa khasyarahan dan seterusnya. Niku maksudnya Allah adalah wahai Muhammad, indaruka sliramu ingkang medeni wong-wong kafir Quraisy kelawan Al-Qur'an iku gak ana manfaate blas kecuali manfaate iku kanggo wong sing beriman dhateng Gusti Allah lan manfaat kanggo wong sing mengikuti risalahmu wahai Muhammad. Faman mongko utawi wong itaba'a iku anut sapa man ahkamal Qur'ani ing ketentuan hukum Al-Qur'an wal hadis lan hadis wa dzakara lan padha eling sapa man Allah taala ing Allah taala bil qalbi kelawan ati wal lisani lan lisan fi khalil ghaibati ing dalam tingkah samar minal khalqi saking makhluk wa khafa lan wedi sapa man minal adzabil ghaibi saking siksa kang samar alladzi akhbara kang wus ngabarake bihi kelawan azab Al-Qur'an apa Al-Qur'an wal hadisu lan hadis. Faman mongko utawi wong kanat iku ana sapa fihi iku ing dalem man hadil ausafu apa iki pira-pira sifat fabasirhu mongko bebungau sirahu ing man
bi annallaha kelawan setuhune Gusti Allah taala yaghfiru iku ngapura sapa Allah jami'a dzunubihi ing sekabeh dosa-dosane man wa yudkhiluhu lan ngelpokake sapa Allah hu ing man al jannata ing swarga wa yu'tihi lan paringi sapa Allah hi ing man sawaban adziman ing ganjaran kang agung. Artinya ngeten. Sapa wong sing mengikuti ketentuan hukum Al-Qur'an lan hadis, lajeng piyambake selalu berzikir dhateng Gusti Allah, selalu eling dhateng Gusti Allah. Zikire tiyang niku wau saged kelawan ati lan zikir kelawan lisan dalam keadaan samar saking makhluk. Lajeng tiyang ingkang kados mekaten menika rumangsa wedi dhateng siksane Gusti Allah ingkang tasih samar. Siksane Gusti Allah niki kan tasih samar keranten kula sampean kabeh niki tasih urip ten donya sehingga ketentuan-ketentuan yang terkait dengan persoalan balasan baik balasan kebaikan maupun siksa niki sedayane bersifat ghaibiyah, bersifat samar. Lah yang menjadi panduan kali kangge tiang-tiang iman niku adalah keyakinan. Piyambake percaya napa mboten? Keimanan niku termasuk yu'minuna bil ghaibi, mengimani persoalan-persoalan ghaib ingkang dereng terjadi wonten donya niki. Lah tiang-tiang sing mengikuti ketentuan hukum Al-Qur'an dan hadis lajeng piyambake selalu berzikir dhateng Gusti Allah baik zikire pakai hati maupun zikir kelawan lisan. Zikire di saat-saat situasi samar, tidak dalam keadaan rame makhluk, lajeng piyambake wedi saking siksane Gusti Allah ingkang samar, ingkang sampun diberitakan ten Al-Qur'an lan hadis, mongko tiang-tiang ingkang gadai kriteria ingkang kados mekaten menika, tiang menika badhe angsal bebunga saking Gusti Allah. Bisarah atawin bebunga tiang ingkang gadai kriteria sae kala wau niku tiang menika badhe dipun sepunten dening Gusti Allah seluruh dosanya. Lan tiang ingkang kados mekaten menika badhe dilepun lebetaken swarganipun Gusti Allah. Lan tiang ingkang kados mekaten menika badhe mentrami ganjaran ingkang ageng saking Gusti Allah. Lajeng ayat selajenge inna nahnu nuhyil mauta. Inna setuhune ingsun nahnu ingsun nuhyi iku nguripake ingsun al mauta ing pira-pira wong mati. Niki dawuhe Gusti Allah. Ae tegese fil kiamati ing dalem dina kiamat au fil qabri utawa ing dalem kuburan li jawabi munkarin krana jawabi malaikat mungkar wa nakir lan malaikat nakir au nuhyi al-quluba utawa nguripake ingsun al-quluba al-mayyitata ing pira-pira ati kang mati bi indarika kelawan oleh meden-medeni sira. Niki ngeten. Dinten kiamat mangke menungsa niku diuripaken dening Gusti Allah. Atau sakderenge ndugi dinten kiamat ketika tiang niku tasih ten alam kubur niku sampun diuripaken malih dening Gusti Allah dalam rangka napa? Dalam rangka siap-siap menjawab pertanyaan malaikat mungkar lan nakir. Niki maknane inna nahnu nuhyil mauta. Atau nuhyil mauta niku maknane adalah nuhyil qulubul mayyitata bi indarikam. Gusti Allah saged nguripno ati kang mati. Ati kang mati niku artine ati sing boten saged nrimo kebaikan. Ati kang mati niku adalah ati yang tertutup kebaikan, ati yang tidak mau menerima kebenaran. Niku artine ati ingkang mati. Barang-barang ingkang mati niku kan boten saged bergerak malih, artine piyambake boten saged merespon.
Lah atine tiang-tiang kafir niku ibarat benda mati yang tidak bisa merespon sesuatu yang datang. Makanya sakjane ketentuan Gusti Allah niku saged mawon menghidupkan hati tiang-tiang kafir niku wau untuk bisa menerima hidayah saking Gusti Allah. Ayat sajengipun mantu maqaddamu wa atharahum wa naktubu lan nyatet ingsun maqaddamu ing barang kang lakoni sapa kaum wa asarahum lan barang-barang kang labete kaum. Asarahum niku termasuk tinggalan kebaikan-kebaikan yang pernah diperbuat oleh seseorang kemudian ditinggalkanlah, maka itu namanya sunnah. Perilaku-perilaku baik, contoh-contoh kebaikan, amal-amal yang baik niku ingkang dipun wastani sunnah hasanah niku ingkang saged dipun tilar dening tiyang ingkang sampun mendahului kita. Makane ten ayat niki wanak tubuh terose Gusti Allah apa yang dilakukan oleh orang-orang itu pasti tercatat. Kebaikan-kebaikan yang telah pernah dilakukan oleh orang-orang yang telah meninggalkan dunia itu tidak lepas dari catatan Allah yang telah menugasi malaikat untuk mencatat amal-amal manusia itu. Inggih menika yang disebut malaikat kiroman katibin. Ai tegese nakmuru perintah ingsun kiroman ing malaikat kiroman katibin kang padha tugase nyatet bi ayak tubuh kelawan yen to nyatet apa kiroman katibin akmalahum ing pira-pira amale kaum minal khairi bayane amal kebaikan wasari lan amal kealanan niki Gusti Allah niku menugasi malaikat kiroman katibin untuk mencatat semua amal yang dilakukan oleh orang-orang di dunia ini. Baik amal yang baik maupun amal jelek atau amal buruk. Seluruhnya tidak ada yang lepas dari catatan Allah yang telah menugasi malaikat kiroman katibin. Waqala ba'dul mufassirin, waqala lan wusdawu ba'dul mufassirin sapa sebagian ulama tafsir al-muradu utawi kang den karepake bi asarihim kelawan lafal asarihim. Napa maknane asarihim niku? Ulama tafsir menjelaskan tentang makna asarihim niku khutuwatuhum iku jangkae kaum ilal masjidi maring masjid. Engkang dimaksud kelawan niku ayat kan maqaddamu wa atharahum. Asarahum niku maknane adalah langkah-langkah manusia ketika mereka masih hidup untuk menuju masjid dalam rangka melaksanakan sholat jamaah dan masjid. Maka seluruhnya akan dicatat oleh malaikat yang ditugasi oleh Allah wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, apa yang telah mereka lakukan dan langkah-langkah mereka dalam rangka menuju sholat jamaah di masjid juga selalu tercatat oleh malaikat kiroman katibin. Jadi makna asarahum niku maknane adalah khutuwatuhum ilal masjid. Kama qala kaya barang kang wis dawuh Ibnu Abbasin sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma bisa babi nuzuliha ing dalem njelasake tentang sabab nuzule wanak tubuh ma qaddamu wa atharahum anna qabilatan setuhune siji qabilah minal ansori saking sahabat ansor sakau iku padha wadul sapa qabilatan minal ansor ilan nabi maring kanjeng Nabi alaihi salam
bu'da manazilihim ing adohe pira-pira omahe qabilatan minal ansor ilal masjidi maring masjid. Wa aradu lan ngarepake sapa qabilatan minal ansor ayabnu ing yen to mbangun sapa qabilatan minal ansor buyutan ing pira-pira omah indal masjidi ana ing sandinge masjid. Fa anzalallahu mongko nurunake Allah taala hadhil ayata ing ayat. Wa ya utawi iki ayat wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Niku ternyata di balik turunnya ayat wanak tubuh ma qaddamu wa atharahum niku enten sabab nuzul sebagaimana ingkang sampun dipun jelasaken dening sahabat Ibnu Abbas bahwa ketika salah satu kabilah dari orang-orang Ansor mereka saling madul datang Kanjeng Nabi Muhammad atas jauhnya rumah tinggal mereka, antara jarak rumah tinggal mereka dengan masjid, karena ketika mereka berjalan menuju masjid itu cukup jauh dalam perjalanan. Wa aradu ayyabnu, tetapi mereka ingin membangun rumah-rumah mereka itu yang berdampingan dan dekat dengan masjid. Supados nopo, supados piyambake mboten capek mungkin dalam perjalanan setiap waktu sholat 5 waktu menuju masjid dalam rangka melaksanakan sholat jamaah. Lajeng Allah nurunaken ayat niki. Wa naktubu ma qaddamu wa asarahum. Fa'ulima min hadza, fa'ulima mongko den weruhi min hadza saking iki qauluhu ta'ala annaman ata setuhune wong ata kang teka sapa man ilal masjid maring masjid min makanin baidin saking panggonan kang adoh yakunu mongko ana sawabuhu apa ganjarane man aqdoma iku luweh agung biman ata mimman ata tinimbangane wong ata kang teka sapa man min makanin qaribin kang panggonan kang parek. Lah sesuai kalian sabab nuzul ayat niki wau, sesuai kali ingkang sampun dipun critakaken dening sahabat Ibnu Abbas, ketika orang-orang Ansor madul datang Kanjeng Nabi, betapa jauhnya rumah-rumah mereka jaraknya dengan masjid Nabi, dan mereka kepingin memindahkan membangun rumah di dekat masjid. Lajeng ayat niki diturunaken dening Gusti Allah. Dengan turunnya ayat niki maka diketahui bahwa orang yang datang ke masjid dari tempat yang jauh untuk melaksanakan sholat jamaah di masjid, maka pahalanya itu akan lebih besar dibandingkan dengan orang yang datang ke masjid dari tempat yang dekat. Cuman kecenderungane wong kapan rodok soro didik niku nggih soro. Tapi as-sawabu ala qadri at-ta'ab. Ganjaran niku atas dasar kepayahan kula sampean kabeh. Dadi wong sing omahe ado karo masjid tapi sek aktif jamaah ten masjid, mongko ganjaran jamaahe lebih besar dibandingkan dengan orang yang dekat dengan masjid. Apa meneh langkahnya itu dihitung sekian langkah, sekian ratus langkah. Lah ya apa misalnya tentu nilai ganjarannya tiang berjalan kaki kali beto kendaraan mungkin beda. Ya 800 meter tapi jalan kaki kali sepeda motor kan beda. Jarake griyane kali masjid niku. Napa sampean beralasan mangke ganjarane dihitung kali jumlah rujine sepeda motor niku. Tapi sing jelas ashabu ala qadri ta'abi. Jadi ganjaran itu dihitung sesuai kalian kepayane menungso. Padha kali ngeten, tiyang infak
Podo-podo infak 50 tapi wong sugih karo wong miskin. Tingkat sengsarane kan pun benten. Mangane tetep wong miskin misale infake 50.000 tapi wong sugih infake 50.000 berarti nilaine tesih dhuwur wong miskin. Karena wong miskin ngetokno dhuwit 50.000 niku amrat atau berat sangat. Kama ruya kaya barang kang den riwayatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Ala eling-eling ukhbirukum ngabari ingsun kum ing sira kabeh bima yamhullahu kelawan barang kang lebur sapa Allah bi kelawan ma'al khotoya ing pira-pira kesalahan wa tarfa'u lan ngangkat bihi wa turfa'u lan den angkat bihi kelawan ma'at darajatu apa pira-pira derajat isbahul wudhu'i yaiku nyampurnakno wudu alal makarihi ing dalem situasi kang den sengiti. Wa kasratul khutuwati lan ngakehno langkai ilal masjidi maring masjid wan tidharus sholati lan ngenti-ngenti salat ba'da sholati sakbare salat. Nah, niki Kanjeng Nabi ndawuhaken ngeten. Maukah engkau tak saya beritahu perbuatan-perbuatan itu yang bisa menghapus kesalahan seluruh kesalahan. Dan perbuatan itu bisa mengangkat derajat seseorang. Terusnya Kanjeng Nabi. Apa itu? Pertama adalah isbahul wudhu'i alal makarihi. Nyempurnakno wudhu di saat situasi kula sampean kabeh niku aras-arasen nyempurnakno wudhune. Kapan suatu saat kula sampean kabeh niku aras-arasen nyempurnakno wudhu? Di suatu saat musim dingin. Ketika kula sampean kabeh niku dalam situasi musim dingin, Indonesia toh mboten enten musim dingin. Leten beberapa negara sing nggadahi 4 musim niku kapan dingin niku sampai 0 derajat. Kula nate bulan Januari niku ten Iran tahun 2016 niku. Sing arane ten kota Masyhad niku cuaca niku sampai 0 derajat. Makanya pada saat ngoten niku menggunakan baju double di samping jaket. Jadi bajunya berlapis, ten lebet niku enten kaos kali, terus ditambahi baju kali, terus baru jaket, lajeng celana ugi pakai legging lebete celana niku. Supados anget. Terus sepatune sepatu boot. Soalnya nginjak tanah niku kados nginjak es ngoten niku. Lah dalam keadaan ngoten niku, niki adalah ujian mampukah kita menyempurnakan wudhu itu dengan sempurna ketika membasuh muka atau membasuh kaki. Lah memang dalam situasi napa panas, air mboten adem niku kan sekeca mawon kula sampean kabeh niki di saat wudhu niku menyempurnakan pembasuhan. Tetapi ketika musim dingin kados negara-negara ingkang nggadahi 4 musim, kalau musim dingin betul-betul 0 derajat niku adalah ujian. Menawi kula sampean kabeh niku purun menyempurnakan wudhu kanthi mengusap lan membasuh kanthi sempurna, maka niku saged menghapus seluruh kesalahan yang pernah kita lakukan dan bisa mengangkat derajat kita. Makanya Abu Hurairah niku Pak nate ndawuhaken ngeten. Asbihu al-wudhu'a wailun lil aqabi minan nar. Sempurnakanlah wudhu, karena ketika kita tidak menyempurnakan wudhu, maka tumit kita itu nanti akan kena jilatan api neraka. Niku dawuh Abu Hurairah. Sing nerusaken asbihu al-wudhu'a niku dawuh Abu Hurairah, terus dawuh Kanjeng Nabi wailun lil aqabi minan nari. Mane isbahul wudhu salah satu perbuatan ingkang saged menghapus kesalahan dan dosa lan saged mengangkat derajat kula sampean kabeh. Nomor loro ne memperbanyak langkah kula sampean kabeh.
memperbanyak langkah kaki kita menuju masjid. Artine kula sampean kabeh iki sering lan open jamaah ten masjid menawi kula sampean kabeh niku besok terjun ten masyarakat. Krana kula sampean kabeh niki tesih ten lingkungan pondok, maka salat jamaah nggih tesih ten musala. Nah, mangke menawi kula sampean kabeh niku napa ten masyarakat wonten masjid, lajeng tuntutan memperbanyak langkah kula sampean kabeh menuju masjid dalam rangka melaksanakan salat jamaah niku saged menghapus sedaya kesalahan kula panjenengan kabeh dhateng Gusti Allah. Nomor 3 adalah wantidharus sholati, menunggu salat dari sholah ke sholat. Kula sampean kabeh misale bar maghrib mboten menginjakkan kita hengkang dari tempat sholat, tapi kula sampean kabeh niku napa nunggu sholat isya misale, maka lelungguhan kula sampean kabeh niki saged menghapus dosa lan kesalahan kula dhateng Gusti Allah. Wantidharus sholati ba'da sholah niku. Tapi dalam situasi kados ngeten niki dheweke niki kan baru membatalkan puasa kali takjil mantun ngoten salat maghrib baru nedo nasi gitu. Makanya mboten saged napa istiqomah lelenggahan dalam rangka nunggu salat isya sakbare salat maghrib. Wa kama qala kaya barang kang wis dawuh Kanjeng Nabi alaihi salam, a'dhamun nasi utawi gede-gedene menungso, ajron apane ganjarane fi sholati ing dalem salat, ab'aduhum iku luwih ado-adoe nas mamsa mlakune ilal masajidi maring masjid. Dados niki dawuhe Kanjeng Nabi, orang yang pahalanya paling besar di dalam sholat adalah orang yang jarak rumahnya itu paling jauh dan dalam perjalanannya itu paling jauh menuju masjid. Niku tiyang sing angsal ganjaran paling gede Kanjeng Nabi. Walladzi yantadhiru walladzi utawi wong yang tadhiru kang ngenti-ngenti sapa alladzi as-sholata ing salat ba'da sholati sawise salat hatta yusolliha hingga salat sapa wong ha ing salat ma'al imami sertane imam a'dhamu ajron iku luwih agung ajron apane ganjarane minalladzi tinimbang saking wong yusolli kang salat sapa alladzi tsumma yanamu mongko kari-kari turu sapa alladzi tsumma yusolli mongko kari-kari salat sapa alladzi. Dadi niki ngeten. Wong sing selalu nunggu salat sakbare salat sampai ketekanan imam malih piyambake salat bersama imam niku angsal pahala sing langkung agung tinimbangane tiang ingkang salat lajeng tiang niku wau bubare niku terus tilem dhisik. Mari ngono terus tangi salat. Nah, niki. Terus misale mantun maghrib kok awake rada rekoso napa piyambake hengkang saking tempat duduke niku wau lajeng piyambake leyeh-leyeh utawa tilem mantun ngoten manjing isya baru tangi malih krana enten azan tangi. Nah, niku menawi dibandingaken kali tiyang ingkang pertama ingkang selalu melek, ingkang selalu nunggu dari salat ke salat, maka tiyang ingkang selalu nunggu tapi tesih tetep ten panggenane salat niku wau niku langkung ageng ganjarane timbangane tiyang ingkang bubar ditinggal istirahat utawa ditinggal tilem. Waruya lan den riwayatake fi tafsiri asarihim ing dalam tafsire lafal asarihim. Napa maknane asarihim? Yakni apa dawuh yakni ngarepake Gusti Allah mataroku ing barang kang ninggal sapa al mauta min sunnatin hasanatin saking kelakuan kang bagus solihatin kang soleh
Fa'amila mongko den fa'umila biha mongko den lakoni biha apa sunnah hasanah ba'da mautihim sause matine al mauta. Dados makna asarihim ten ayat niku wau wa asarahum niku nggih. Niku maknane ten tafsir, salah satu tafsir niku meriwayatkan bahwa asarahum niku maknane adalah sesuatu kebaikan yang pernah ditinggalkan oleh orang-orang yang sudah meninggalkan dunia ini. Jadi keteladanan yang bagus, amal-amal yang baik yang pernah dilakukan oleh orang yang meninggal itu ketika mereka hidup di dunia, maka itu adalah asarahum. Itu adalah amal peninggalan mereka. Apalagi misalnya amal kebaikan mereka itu ditiru oleh generasi sesudah mereka, maka itu akan menjadi sebuah tinggalan catatan sejarah kehidupan seseorang. Inilah yang disebut dengan napa istilah gajah mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan jasa, meninggalkan kebaikan yang pernah dilakukan selama hidupnya. Kama ruya kaya barakan den riwatake apa ma anin nabi saking kanjeng Nabi alaihi salam man utawi wong sana kang agawe iku agawe sapa man sunatan hasanatan ing kelakuan kang bagus walahu mengko iku keduwe man ajruha utawi ganjarane sunatan hasanah wa ajruman lan ganjarane wong amila kang nglakoni sapa man biha kelawan sunatan hasanatan min ba'dihi sabadane man min ghairi ayan kusa saking tanpa yen to suda apa amal min ujurihim saking pira-pira ganjarane man sayun apa suwiji-wiji. Jadi niki asarihim niku wau maknane sami kalian sesuai kalian dawuh Kanjeng Nabi. Sapa wong sing nglakoni kebaikan, maka dia akan memperoleh pahala dari kebaikan itu dan dia akan memperoleh kiriman pahala dari orang yang telah melakukan kebaikan yang mencontoh dia tanpa mengurangi kebaikan orang yang telah berbuat baik. Dados menawi kula sampean kabeh niki saderenge mati pernah berbuat kebaikan, maka kita memperoleh pahala atas kebaikan niku. Lajeng menawi kebaikan kula sampean kabeh niku ditiru dan dicontoh oleh orang lain, maka kula sampean kabeh niki angsal kiriman kebaikan atas kebaikan yang pernah dicontoh orang itu tanpa mengurangi pahala kebaikan orang yang telah meniru atas kebaikan kita. Oleh karena itu beruntunglah sekali kalau orang itu mati dengan meninggalkan jasa-jasa kebaikan. Karena dia akan mendapatkan pahala yang berlipat ganda. Pahalanya itu bukan sekedar amal kebaikan yang pernah dilakukan, tetapi kebaikan yang dilakukan yang ditiru oleh orang lain, maka dia akan mendapat kiriman kebaikan tanpa mengurangi pahala orang yang meniru kebaikan itu. Niku adalah rahman rahim Gusti Allah. Makanya kula sampean kabeh niku jangan sekali-kali memberikan contoh jelek kepada generasi muda, generasi sesudah kita. Waman sanna lan utawi wong sanna iku nglakoni sapa man sunatan sayiatan ing kelakuan kang ala kana iku ana alaihi iku ing atase man wizruha utawi dosane sunatan sayiah. Wa wizru man amila lan dosane wong kang nglakoni biha kelawan sunatan sayiah min ba'di saking sawuse man min ghairi ayyan kusa saking tanpa suda min auzarihim saking pira-pira dosane man ba'dahu sayun apa suwiji-wiji. Semono uga menawi kula sampean kabeh niku aja sampai melakukan dosa yang dosa itu diwarisi oleh generasi sesudah kita.
Ketika kula sampean kabeh niku melakukan dosa, kita sudah mendapat dosa. Dan ketika dosa itu dicontoh oleh generasi yang kita, dicontoh oleh orang lain, orang itu melakukan dosa itu karena tahu mencontoh kita, maka sesungguhnya kita ini mendapat kiriman dosa atas dosa orang yang mencontoh kejahatan dan kejelekan yang pernah kita lakukan tanpa mengurangi dosanya orang yang berbuat dosa itu. Wani hati-hati kula sampean kabeh niki. Mane kan wonten pepatah ngeten. Berbuat baik jangan sekali, tapi kalau berbuat jelek cukup sekali niku. Lamun terpaksa berbuat jelek. Sebab nopo? Sebab kebaikan niku jangan hanya sekali. Berbuat baik jangan sekali, tapi berbuat jelek cukup sekali. Mantun berbuat jelek lajeng taubat dateng Gusti Allah. Lajeng ayat wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin. Wa kulla shay'in ing saben-saben suwiji-wiji ahsaynahu iku ngitung ingsun hu ing sae fi imamin mubinin ing dalem catatan kang pertelo, ing dalem catatan kang jelas. Jadi artinya setiap apa yang kita lakukan maka pasti tercatat dalam catatan yang jelas. Mboten nenten apa yang kita lakukan itu lewat dari catatan amal dunia kita. Keranten Allah niku lebih canggih dibandingkan sekedar CCTV. Tidak ada sesuatu yang terlewatkan. Apa yang kita katakan, apa yang kita lakukan, mayal fidu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Apa saja yang kita ucapkan, maka di situ dicatat oleh raqib dan atid sebagai orang yang ditugasi oleh Allah yang mencatat apa yang kita lakukan. Maka sebenarnya raqib dan atid itu adalah bentuk lain dari CCTV di dunia ini. Sebelum ada peralatan canggih CCTV, maka sebenarnya Allah telah memiliki CCTV untuk selalu memantau perjalanan manungsa urip tentunya ini. Ai tegese hafidnahu ngreksa ingsun hu ing sae wa adatnahu lan ngitung ingsun hu ing sae wa bayyanahu lan jelasaken ingsun hu ing sae fil lauhil mahfudzi ing dalam lauh mahfud. Artinya segala sesuatu niku ada dalam pemeliharaannya Allah dan ada dalam hitungan Allah. Kemudian nanti akan dijelaskan dalam lauh mahfud. Yakni ngersakno sapa Gusti Allah laisa sayun ora ana sayun apa suwiji-wiji mahfiyan iku den samarake an ilmina saking ilmu ingsun. Terus Gusti Allah apa saja yang telah dilakukan oleh manusia baik perbuatan baik maupun perbuatan jahat maka seluruhnya itu berada dalam pantauan Allah melalui malaikat-malaikat yang ditugasi oleh Allah. Selalu dijaga, selalu dihitung, selalu dijelaskan dalam lauh mahfud. Maka tidak ada sesuatu itu sedikit pun itu berada dalam kesamaran dalam pandangan ilmunya Allah. Niku maknane wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin. Artinya kula sampean kabeh niku kalau saja laporan-laporan yang bersifat duniawi niku saged merekayasa. Saged membuat laporan yang dibuat-buat seolah-olah laporan niku adalah saya. Tetapi ketika berhadapan dengan persoalan ukhrawi, maka sesungguhnya kita ini tidak bisa merekayasa. Apa kebaikan yang kita lakukan juga akan tercatat baik, keburukan yang kita lakukan juga tercatat sebagai sebuah keburukan,
tidak bisa diubah keburukan menjadi kebaikan. Tiang sing saged merekayasa niku kan alam donya. SPJ ini mestine mboten ngoten tapi dibuat sak api-apike lantaran menunggu sesuatu yang rasional mawon. Membaca sesuatu yang bersifat rasional dan bisa diterima secara akal pun beres. Sesuatu yang di luar nalar, sesuatu yang di luar niku, niku mboten saged dicatat oleh alami menungso niki. Makanya takwa niku adalah ukurannya adalah ukuran dalam keadaan samar atau dalam keadaan terang-terangan. Niki adalah takwa. Dalam keadaan ramai orang, kita masih termasuk orang-orang baik. Dan dalam keadaan suasana sepi, kulo lan sampean kabeh tesih dados tiyang baik, niku tandane kulo sampean kabeh niki tesih dados wong apik, wong takwa. Bil ghaibi wasyahada. Dalam keadaan samar maupun dalam keadaan terang-terangan. Sampun samenten mawon kita lanjutaken bijing. Demikian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa bifa'limna bina rabbi fakina kana wa qarabatin lana fid Rabbana anfa'na bima 'allamtana bi'allimna alladzi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih 'alana wa qarabat